kuwi sang Hyang Manik Maya sesembahaning titah sak madya padha. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama? Sembah sujud kula. Ajan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to, dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Iya, iya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Monggo kula ora numpak sepur lho. Lho lho. Kau orang nak sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang ki ya, Dewa. Iya. Sawi iki. Lho, basa kita ki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh Bathara Indra. Wah iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yama Dipati. Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki sinten? Niki punen Bathara Guru. Dewane para dewa. Lho nggo kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngepleki ora. Thank you.
Batara Jating Brojo Kaworyan Bos Sunyoruri mangreng upara karana tanpa palupi Atilar silas putih sucono sarjono Lainkali kena mas tuku nama sidem. Awik nama mas tuslat meringbang jagat karono siran tondo kau sisaning visono. Sono sinabung lang lopes temas sestantun lambaing budo jinantur tutur. Katilo tulo tulat merat ting baratio minor sito hukomo panamnis koro. Karono diatum yang jaman buruo. Benar ditamai lalu tomang ketika pasaran yang kebito tan bundeng geng lambang matumpo-tumpo marmo banggeng panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadiming wayang murwo anengi bintu wanggeng minongko perwakan di gondo kadengar ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudus roting sang iwang suryo condron darum yang kartiko sarto dudute janing pandito kang lagyo mesu broto anangin datang gadian keng kinupiting galu manggi imbang-imbang notan sami kejawi amung gemlaring kayawangan suroloyo junggeri kailoso junggering saloko paku jamur katali warno mula senebut kayangan suroloyo suro tekesi jiwa kang wis kancik tataran luhur dini loyo tekesi jagat buka winas dan jungkering saloko tekesi pun ingging meriku ingkang menang nedahaken kiblating panembah pramila senebut jungkeri kailoso tekesi pun kayangan ingkang sinung cahya sumorot pindo sloko binabar ngundaran tirbawono tekesi pun jagat pamujo paku jamur katali warno tekesipun sasana bangki keting panembah inggih paugrahaning pangesti senadyan kathah kayangan ingkang gemelar inggih menika Slindra Bawana Ngarga Tahana Swarga Maruta Sila Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra Kaca Ngiranan sak panunggalanipun nanging datan kadi kayiwangan Suralaya jeringgih mriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masesa tan menang wirasesa ono padang dudu padang ing rino ono peteng dudu peteng ing wengi nadan datan ambuga norakorsa lesu datan ngunjuk norakorsa salib saben-saben amung kaperbawan kukusing dupa menyan ratus garura somolo ing ngamrik mangambar-ambar hambabar gondo arum sumebar weh prabawa rasa mulya turta sinembu sabawaning para brahmana wasupitri ingkang sampeyan ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana pramila datan mokal lamun ing kayawangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinang saya cedha cinedha wada winada anane amung sarwa tata tentrem suka raharja lah
sinten to wau ingkang dadi gegunganing kayawangan Suralaya mapan usana pilane dewi-dewi yen buta raseksa pendhita peparap yen kethek pragosa nalindra jejuluk lamun dewa menang hawa wisik kena capna dosa namaning sang Nata dosa 10 nawa semestani pewisik sang Hyang Bathara Guru ya sang Hyang Jagat Nata ya sang Hyang Jagat Karana ya sang Hyang Jagat Pratingkah ya sang Hyang Catur Bojo ya sang Hyang Nilakanta ya sang Hyang Giripati ya sang Hyang Pasupati ya sang Hyang Pasuprabu ya sang Hyang Hotipati ya sang Purwacarita ya sang Hyang Purwakanda ya sang Hyang Manikmaya mula jejulo sang Hyang Bathara Guru ingkang mangkuwerti dadya panutaning panembah titah pujangkara pramila wisik sang Hyang Jagat Nata Jagat Pratingkah ya Jagat Karana labet sang Hyang Guru Ngasta menang miwiti gumlaring pranatan ing jagat raya duwin menang hamurba sisaning bawana pramila wisik sang Hyang Catur Bojo labet sekawan astaning sang Hyang Guru dene wisik sang Hyang Nilakanta punika minangka penget bilih tenggo ira sang Hyang Guru Sinung Ciri Belang pramila wisik sang Hyang Giripati Pasupati Prasoprabu Karana sang Hyang Guru Ngratane para dewa dewi Hapsara Hapsari Widodara Widodari pramila wisik sang Hyang Purwacarita ya Purwakanda labet sang Hyang Guru ingkang aprawani kelakon ing jagat raya sang Hyang Guru Ngasta sarane kadewatan mangrep para dewa Dewi Durandara dewa watak nawa tuwin para Hapsari adhedhasar adil para marta soma beda dana denda lirik dhateng nambau kapine lambaing pengadilan nindakaken dana pesiasat ordine dene sinten ingkang tuhuing temening sesanggeman datan mangro ing panembah yekti ginanjar ingkang sakmurmate kelawan labetaniro nanging senadyan garwa putra sanak kadang miyang mitra sutresna monggo wiya ing dharma dasar luntur ing reh kapitayaning panembah sigra pinatrapan pidana datan wigih areringa pramila sangsaya sumuyut para jawata mring sang Hyang Manikmaya inggih awit saking luhuring Wibawa wauta lamun kacaritakna luhuring Wibawa sang Hyang Jagat Nata tuwin wiyaring Prabawa sang Hyang para jawata saratri mangketan ala pedhete pinunggal kang kawicarios anyaring mangsa paguna nuju hari sumo almanis tinengeran surya sengkala sang Hyang Guru kepareng mulya siniwaka wonten madyaning bali araras martiyo kundha manik lenggah mungguing dampar silakanda waru binangun hasesemek babut permadani awarni jingga pinarada sesulaman benang kencana cecawine cakrik puspita sinebaran sari-sari ginandoli sol jebat kasturi kongas gandaning sang Hyang Manikmaya nganti ngebeki jroning pasiwakan sang Hyang Guru kepareng ngarasa busana kadewatan kang sarwi kencana sinasapan baludru edi meles kang sarwi mulus pating galebyar pating calorot rebut probo lawan prabaning Hyang Candra tedhaing pukulan sang Hyang Guru kaya para Hapsara Hapsari ingkang sami ngampil rerenggan upacara ning kadewatan duwene deneden kaswargan kayu klepu dewa ndaru gedhang emas tebok swasa pupus cindhe parijata kencana lombok tirung kang isi mutiara sarta datang kantun dedhaharaning para jawata pelemper tangga jiwa miyang jambu dipanirmala sinten to wau ingkang kepareng caket sowan mangarsama tanasane samong kami tuan ing kayawangan Suralaya jawata ing sithik pangudal-udal pewisik sang Hyang Narada ya Narada dadi ya sang resi Kangwa ya sang Diwarsi ya sang Kaneka Resi ya sang Watek Resi ya sang Resi Gana apamstha lamun sang Hyang Narada ing kajumenengaken dadya paranpara krana tuhu pono ing paningalantip panggraitane turta mahambek Brahmana tansah memanggon puja basukining sagung tumitah sumambung pungkur nenggih sawanipun putranipun sang Hyang Guru ingkang angka catur jawata ing Slendra Bawana wisik sang Hyang Indra ya sang Surapati ya sang Hyang Sakra
inggih Resi Upadya. Lenggah mabukuh mari kelukadya muka konjeming Bantala. Rumahap ngentosi sabdaning Sang Hyang Manikmaya. Sang Hyang Guru mengkeraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yama Dipati. Injawi andher mblabar sanggaring para hapsara hapsari, para dewa, para dewi, para widodara widodari, parandene reptik dem permanem tanana baneke malang alisik, badan gegodhongan tanang obah samirana datan mampah. Kabar semung swaraning gamelan Lukananta dinabuh sanggaring para jawata. Mewah panglihing waranggana dumadi sanging para widodara widodari. Akare Wasri seneng madaning kayuwangan Suralaya. Nalika semanten kapireng swara guntur jumalegur Kanjeng Adi Sang Hyang Manikmaya arsa medhar pangandikan dadi aku mangruwi jeneng pangandika Sang Hyang Guru ingkang dereng kababaring lisan. Miat langeling kalang iwana gelar pandan moncar tinon
Srete non ning basa baka maneka warna peteng odono miang panjra sarwarukma manik noro noro wata Obro-bro banyo kangsu merat kenyaring tejo laliwa sesiring dadet ong ong wimbo kekondom re mi katiuping maruto maruto mando sabaran mangambar kumas oong Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng
Nun sewu Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Bali Martiyo Kundamanik dinten sak mangke menika. Ingkang rayipun Jatimurti ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Kencang laru dayang, pak pong, buk beleng kali jadi sama singgawi. Allah nuwun ing jadi. Sampun lo tami angkar yo bombong rau sing mana ibu ning keng rokok ing sidik pangut dalutal. Asong pambagri pun diko, adi pramesti Batara Guru. Namo kosong wang sulipun kepanang ibu ning rokok ing sidik pangut dalutal ngaturakan putih astawan ibu ning keng rokok mugi kunjuk ngerso paduka adi pramesti Batara Guru. Kalo non. Kakang Narada. Kula tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kula Kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih sampun mboten kirang praja kibisanipun ingkang neraka ing sithik pangdal-dal dinten ri kanggan sak mangke menika di Adi Pramesti Batara Guru. Apa dene sira Batara Indra prayogakno nggonira ngadhep Batara Indra ulun diweji para mumpu kulun sembahan kulo tansah pinanganing kawi dadan suan kulo tebi saking sambi kulo namo keparengo ingkang putra pun Batara Indra ngaturakan sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Surapati kunjuk ngerso paduka sang hyang jagat grinata sembahan kulo para mumpu kulun ulun lampah karya bombong tias ulun ora liwat pangestu lun tumrapa marang jeneng para kulo kulo pundhika jimat paripih dayanan ing kasantosan. Apa dene yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi wisawanipun abdi pun yama dipati Rama Wukulun wangsul ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Narada karo nrika lenggan sak mangke kula wonten ngawontenaken pepanggihan pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martiyo Kundamanik. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken menapa wigatosipun wonten suka liraning penggalih kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jatimurti. Anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Kakang ing sithik pangudal-udal. Jagat Dewa Batara nuwun sewu di. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jernyatanipun. Panjenengan menika dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalindranipun para dewa. Wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayuwangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyaning wanci ratri katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda utama paduka Adi Pramesti Batara Guru. Malah sak mangke gandeng kang raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martiyo Kunda dinten sak mangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing raka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Batara Guru. Wonten menapa di panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa? Mangka menika benek lan adat ingkang sampun menawi keparang kawedhaning kathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi. Datang sangjaning para putra-putra kadewatan sewawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dawuh dhateng neraka kanthi jejagongan catur netra kaning kekara isi dipangudal-udal kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Batara Guru di Adi Batara Manikmaya Andra ingkang puswita kasiring samirana mrih ong sekar
gadung ku ngas kandanyo Maweraras ratnan ing griya Mastu momo sidam karing bawono langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Punapi? Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesthi kemawon Kakang Rodo ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra. Kayuwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sangganing para jawata anggenipun sami lenggah wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten-pinten dinten menika katingal wonten hawa panas ing sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata Kakang, menawi kepareng Kakang amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang? Alah dalah. Nyuwun pangapunten lho, Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngrasa paduka di Pramesti Bathara Guru. Menika babar wisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing Raka Gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih elok. Sebab sing ngandika menika pun dados nalindraning para jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ing ngertos mobamosi ing jagat raya. Ngertos dhateng mbamusi ing para titah sampun malih po titah swantah nadyan kutu-kutu wangato kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dhateng Raka Kisi dipangdal-dal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged mujudaken satunggiling panodi dhateng Raka ugi saged. Kakang Rodo, punapi? Ulun menika nalindraning para jawata. Ha nggih. Jeng ngandika menika kami tuwaning kayuwangan. Nadyan dipun kados menapakno, menawi kayangan menika wonten paridamel, mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayuwangan. Sanes kula Kakang, menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa, langkung sepuh Kakang Rodo tinimbang keng rayipun manik moyo. Turta kula menika minangka dados nalindraning para jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayewangan. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing ngangka tiga adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rodo. Kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Rodo. Alah dalah menjenengan menika saged kemawon pados karti sampe kesupados ing Raka munjat ngersa paduka di Pramesti Bathara Guru. Ha nggih nggih mboten dados menapa menawi jeng ngandika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo samun sami dipun petang. Gara-gara ing saged sumundul wonten ing kawiyat mriku, petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng mriku ugi andadosaken gara-gara kayuwangan.
Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar. Mboten wonten kayu ingkang aing. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan kakang. Angka kalih. Menika menawi wonten satunggiling Brahmana tapa. Seka ngangenipun semedi wekasan daya kekuatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat. Mengkaten kakang nggih. Namung kula titik kanthi paning albatos jagat sakmangke dereng wonten satunggiling Brahmana ingkang alampah tapa. Mboten wonten. Ing angka 3 inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangaosipun Kayiwangan menika kiyang ngandhatosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan contonipun. Nalika Prabu Naga Pracana lan Pati Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten Kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning Kayangan. Nanging samangke para nalindra-nalindra mboten wonten ing kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana, mongko dereng purna dharmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-gara ning Kayiwangan. Inggih kakang, inggih. Menapa wonten satru ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg Brahmana? Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paning albatos mboten wonten satru ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg Brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten nasih ketutupan roning salomba perkawis menika ngandadosaken gara-gara madyaning Kahyangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing Kahyangan menika mboten lur wong loro saudan telu saurupan. Menika mboten wong limrah. Nanging pancen winong-wong dening dewane. Winong-wong dening sing kuwasa. Katitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa. Lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-gara ning Kayiwangan. Mekaten gagah nggih. Menapa dikira ingkang semalah sampun prisa kabedhau dodho kula kapendheta manah kula. Sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Rada, malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun ngados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah. Utawi titah ingkang kepingin gadah gegayuhan. Nah, nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Rada paring dawuh. Menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih, leres kok di. Kula mboten badhe atur dura. Mbok menawi andang dhateng ke putra pun Bathara Indra. Sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi? Indra wonten timbalan. Apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati. Ulun. Naden kabejauna kula nderek. Kula iki mboten mangertos jumbuh kan dawuhipun Iwang Pikro Narada. Nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati parandene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandhi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upamiya paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambake ngembadhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing Kayiwangan menika pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula kangsong ngkuwi den saronta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar, iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawe gara-gara Kayiwangan. Sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning Kayangan Suralaya. Ah, menika langkung prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sakmangkinipun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sanghyang para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun gara-gara
dipun tampi kanthi ikhlas kanthi srana mekaten kula kinten saking pamrayoganipun ing neraka Gusti Bang Dalu-dal sarta atur waliyanipun ing neraka dinten samangke titah menika anggenipun gadhah gegayuhan wonten sambung rapetipun kalian kayangan di wonten sambung rapetipun kalian kayangan margi pamotaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kalian kayangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kayangan lha ning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesti Bathara Guru. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrake nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rowang wang ong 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 didhumateng kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan agaré legek madyaning Datulaya bali marti Kunda Manik nalika semanten adyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru kendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar megantir wadu jar mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jawi piyang ngarsa tangkepe nguri kok sebar bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana apa lo jaweting kang damel geger madyaning kayawangan kejawi wantun wantun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minjah madyaning bali marti Kunda Manik akarya geger sanggane para dewa para dewi samya nguningani dhateng titah kala wau manglumbaing sanggane para jawata e kanca piyak-piyak e ana daya ana titah munggah ning bali marti Kunda e kanca piyak-piyak wene dalan wene dalan Thank you.
tata trapsilaniro Cuma kena stani rokale stani rokale pisan yang nanti kau makawe obronto Ndika magawe pranta Kakang Rodo Kakang Resi Kanika Putra. Ah, menawi di. Sak menika sampun kadenangan. Sinten to titah ingkang gadahi pepenginan? Jebul nyatanipun dipun pirsani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan. Menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan mboten pangling rak menika Bagong. Putranipun Kakang Ismaya. Ah, lho dulu tenang. Perkencang warudayong, pak wong. Ah, lagu mele. Bagong ki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki? Ah, Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun pirsa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Mereka mulai penjelasan buatan ngatos-atos, mereka makanya penjelasan saged. Wah, kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kulo badhe ngatos-atos. Inggih. Ah, dalam bocah kok nekati ra jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Kok nganti Bagong kok tekanangan iki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong. Sawise satata nggon mung adep padha rajo sak praptamu, Bagong. Ono kawan Bagong. Lah ra edan ta iki? Mulane kan mau dirasane ora nyaut. Lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Betara Antarada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulon. Mohon maaf lahir batin. Iya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya, Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita iki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran sapa? Yama Dipati. Yama Dipati, Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki sin niki punen Bathara Guru, dewane para dewa. Lungguh kita iki. Edian lho. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngepleki ya ora. Kita iki lunggu kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manikmaya sesembaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa ndata trakama? Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo? Pukulun. Ana apa?
astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat iki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho pukul. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami itu aneng kayangan. Ayo kok sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nareng sambe pitu. Tansah pinayungan ing kawidadan nareng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang kladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun pukulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe. Dayane ana ing kasantosan pukulun. Iya Bagong, prayoga nunggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten pukulun, nggih kula ngertos pukulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki pukulun. Iku Kakang Rada. Walo. Sampeyan ngene iki sepo niki to? Iya. Kakang Rada. Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pengestunipun Kakang Rada. Sing kakang iki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku mengeluk kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggihipun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe omrah entuk. Ya, wis tak tampa. Pengestuku tampan ana. Pengestunipun Kakang Rada. Kula pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan ke kayangan kedayaan kok ya wong edian kaya ngene to. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik lho. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Boh. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko libukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Podolarjo sak prapto kita Bagong. Nun. Kita Podolarjo. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula rajong? Kita kuwi Podolarjo. Kene-kene tandane kita iki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lha ngekake jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh. Nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh, nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njur ora senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada laturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong kaya kita Podolarjo Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ais ora. Dewa kok kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Rada. Wah.
kula malah mboten wantun bagekke bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Bodora Harjo. Ya ulun tampa. Bodora ya mah dipati kita padha slamet to, bener ya dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya. Beneran ta, Dok? Ngapa? Nika sing nang mburine pukulan Bodora Guru nika ya widodari. Ayo ayo widodari. Ha kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nyapenake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Saya kembali naik dewi ya. Bagong, wonten dawa pukulun. Ulun bakal nyuwun periksa. Nene nggih. Badhe nyuwun periksa menapa pukulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih pukulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebol dudu kayangan. Medhun meleh kula. Kita wonten gunung gedhe tau unggahi. Dudu kayangan, medhun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medhun ming maplurut. Trembelane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Ha ya kepengen kaya. Wani ate jujuke ning kayangan to ya. Kaya kaya apa ora. Basane wis ra mutu. Ha. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan rek ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medeng. Munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medhun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung iki gunung ngendi? Gunung Kentur kok ora mblendruk. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misalnya wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krakal-krakal. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kabeh nggon panas sing kencang-kencang rebat kepanasan. Rebat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Rebat kepanasan kuwi papan kanggo titah ing bakal suwan ana ing kayewangan dikeparengake pun api mboya gumantung ana rebat kepanasan. Nggih teng mriku. Rebat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisane tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawani kula arep dedek. Jajare wonten gepura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta lur sing jaga rebat kemasan kae Cingkara Bala, Bala utawa Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulan Bathara Guru, ora kena.
terus kula langsung megarke efek-efek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Jingkarabala. Sampeyan jenenge sinten? Jingkarabala Upata. Nggih, cincir ribet gula batu gejepi. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus drusel mlebu. Drusel mlebu kae para dewa-dewa do ander. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula takoni, "Pulun, niki sekanten apa? Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita nggih. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datuloyo ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten po kula. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong ini. Mutar kena hari tak pancing dok. Katut kabeh. Resah hati kula pukulun. Pokoknya sedih. Sebabe Dek. Wingi niki ora kula jagongan kali Gareng, kali Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapakne awake dhewe kowe? Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas bapak mengestoni ro awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana Londo jajah Indonesia kuwi nalika semana kuwi nang tengah alas. Bingung nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenenge Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula mung niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun preso pukulun. Neng mboten priksa lelara lho. Iya. Aja nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun niki anake sapa? Kita ngerti ora pokoke. Kakang Rodo kados pundi? Lah ngerti ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh lho. Aga dipun dongaken nggih mawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, "Nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah pujan." Maksude? Maksude pripun ya? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semana Kakang Ismaya bingung bingleng kenganglangan mergo ora duwe ruang, tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep aran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semana ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula? Iya. Dadi kita yen golek bapak, ibu kita kuwi ora ana.
pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sah raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngono sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar cerita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe. Meng diapusi kedadian saka ayang-ayang. Ana sampeyan niki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa. Mbok sebut ayang-ayang kula niku mang gawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten. Lho niku butuh bukti ora meng waton omong. Masa wong gumeran ning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, meng dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngopo meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kulon rada muni urung aspalan wae. Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki sing rusak. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula suwan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang. Kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Sani kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru? Hah? Samana-mana kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Ah, kula cemangaken, kula cemangaken. Aduh, kriwian tadi kerajaan, geguyon tadi tangisan iki wong kuwi ora geger ora karo-karo anak Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Wong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Wirataya. Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegese, tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Wong golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan? Tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek piye kula mboten ngerti? Bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah suasana saka ayang-ayang. Aku ora nrimo. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong ini nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entek kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblug dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki kepleki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ra mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan.
sidam sekaring bawono langgeng ngilahi ngawi geno mantu sidam sekaring bawono langgeng sekarmayang edan tenan ora edan kowe ngopo ndra lho kowe sampeke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indra ayo kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayuwangan ngerti yo iki kayuwanganing Sudarma ulun ulun ki atmajane ki wang pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane bakal diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudel kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan mergo aku mangkel aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun ora ana sing takon karo Bagong Bagong ana masalah apa ora ana blas mbekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka Werkudara Puntadewa lagi sedih-sedih nek dewa do teng celurut rebutan nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok dewa model apa kok tak takon nek sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan barang sing sedih kawula cilik wong melarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki batinmu mesti modar mbok men ngono ta semangkean bareng apa mendelik ning arep aku ulun bakal ngusir kowe bajigur padake kere ya ading aku kere heeh kita bali ning Madyapada ora iso wis tak niati aku mati ning repat kemasan tak lakoni mergo ngerti ya aku sowan mrene iki ora ijen lho nggawa Madyapada nggawa bojo panjenengan bojoku wis tak tanting yem karo munggah ning kayangan aku mesti ra bali aku mesti mudhar kowe melu mati ra gandeng kula tresno ae Mas Bagong sebaya metu sebaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki samyem nunggu ning repat kepanasan kepanasan nggih ben pecah sirahe mbok men aku nunggahane wis berdua dua sejoli karo bojoku ndro dewa iki ora malati nek karo Bagong Italiane iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kok numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sirmu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padhang. Sing wing resmi dijabke karo kawula kuwi aja nganti ditokke njom. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sama metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis nang ditok njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omong iki sing genah kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo takjak metu ning repat kepanasan ngono. Takjak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngatuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nene aku nganti ngapusi aku mboyak mikir dua kali lho yang ngeritikan dari terus kata-katanya dihidu mesti lah rampungi kowe aku seorang mikir aku ramah wis mboyak mikir
kok iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampung itu nah. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemaran. Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya. Mboya tak wenehi apa ya? Kamelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njawab kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan, Jo. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njawab ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njawab malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak ken njawab wis dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng kono kawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong kang menggah wonten ing kayangan. Alah dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Are ditumpangke nang kompor barang ora trembelane ora. Ning nun sewu. Napa sing di aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejol kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang kemar paduka. Nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Ah mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaten ya dikira kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang. Inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep nguyak dateng kula. Bagong menika kalian sinten-sinten mboten ajrih. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih, kae nggih, nggih sampun mangke dipun pasrahaken dateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun. Utawi dipun pasrahaken dateng sanak kadangipun, nggih menika nala gareng kalian Petro. Mekaten kae nggih. Ih, nah ingatan kulo ingin badi merpeki dateng pono kawan Bagong. Mangke kulo ingin badi melabarakan sejarahipun Bagong Kakang. Kaya ini di kulo semanggakan Yomo Dipati wonten dawuh ketapno sangganing poro Jawata kinen ngundurake Bagong bu kepriye carane nuri ngestaken dawuh
Yun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kok ya bocah cilik. Ulun Nedya tedhak saka Sela Kandha Waru Binanggun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada, menapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari kakang. Ah inggih, inggih. Nyun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining paranggilan. Sanul sasu kundur kedatun jelok jangking gambar kencolok kenapit gambaran gading kadirakan sanggaring pulomban cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sama ngambil upacaran ingin prabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto katon ngirang penggaling sang noto wau wow. Carian putra lamun kawakasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun nggih Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumeng klungen. Kados ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sela Kresna. Pripun le sampean ajeng nanjeke kalih Hyang Bathara Guru babakan tiang sepuh sampean. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah mung diceritani jarene aku dadi saka ayang-ayang.
ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat. Nah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara. Niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora nduduhi bapakku sapa? Tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen jeneng Tita menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya. Lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mah aku lek tekan kene dijunjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan. Heeh. Aku ora urung engko mati yem, kok engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medun wae kowe nang donya men go rebutan. Wis. Panjenengan niki kok malah ngendikane kaya ngoten, lha niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak waneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisruh. Nek panjenengan wejah, kowe mulih. Ngomah ditunggu. Lah kula lek kudu upama ana nyrameti jenengan, nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora iso go mulih. Ning wae wis nyrameti nang omah. Oh, ngaten. Heeh, ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Ning wis seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrimo nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih mengoten. Tur kowe ora tau tak blonco ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pitik ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten kira. Wis aku tak mangkat. Tak metoke Bathara Indra, engko ndak serak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya ya. Nek iso mulih gawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh nggih ngestaken jawuh. Ning ngatos-atos iki Ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir. Antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya nggih Mas Bagong. Are ngapa kowe? Are ngapa? Ajeng nyium ki lho wingi tok ambung dompo kowe ngambung kok mawa wisol. Nggih, pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh, wis kana mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora duwe mara tuwa. Asline ya pengen ketemu mara tuwamu wae. Nggih, kepengin. Ah ya wis. Wis ngono bae ya Mak, aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Dedaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat. Karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku bapakku sapa ya ngantos-antos iki lho ora ya. Thank you.
tabak keparanggul mungguing ayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar om om kebabaknya mungguing ngaloko om isih mesora gelem bali sokorpat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taunono Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sanghyang Jagat Giri Pratingkah angka loro. Kowe ora nganggo tata krama ning kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah, arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku untuk dawing Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplung aku ada yang kawah Candra Dimuka. Sapa sih ngomong ini? Bathara Guru ngarso? Dudu jadi guru ini dan bagus yang ngarso? Dudu ning Bathara Manik Moyo ya wong tuaku ing kagya trisangka pirangurin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono om dadi aku takon bapak ora Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha iya dasar para nyata wo ngerti aku saiki gedhoane Manik Maya lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lahir aku anake Semar Semar iki sapa Semar iki kakane Bathara Guru dadi aku ngelokke Bathara Guru ngang ora nganggo Bathara iki ora masalah Manik Maya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati terus ngopo saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men kowe yo nglarake ati kok omong aku sing ngatasi aku ki mung kawula pengen ngerti wong tuaku kok do ora do dikandani mung jare asale saka ayang apa ora ana menungso kok saka ayang model ngendi kuwi padake aku ki wong goblok gampang diapusi terus karemu piye manut cah kendel ditantang mana tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku ini nang donya iki pasar tak usaha sik aja kok kadewatan ora minggat aku tegel karo kowe Bagong oke sekolah ya tegel karo sampean wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya anane mung Endra karo Bagong neng kene marganing patimu neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat wesi abang. Wala, kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nemeng wesi abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun pecah siramu. Ayo, dajal nek pancen kowe wani karo Bagong.
ora apa-apa, ora apa-apa. Separo kerasa tenan Bathara Indra tenanan yem wis mulai urang aku kesudok tumbak iki kon wetenge kado metu getihe yem modar tenan aku mantan aduh aku menggoyang aduh mari ngono kekuatan ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra Kira Bagong datang saged ngelawat nandang kacintrang kan namung bengok-bengok Kidura Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Monggo piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tengen kuwi ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun labetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane tangetang bapa labanipun Koko Prabing Darawati lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatah sing gadhah piutang kathah kaliyan Koko Prabu Darawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe ngarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yang sesok aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nek labuh menika mboten lahir batin. Walah dalam. Malah nyolo wethak. Kowe malah nrambul karo krembuke Baladewa mboten ateges kula wantun Koko Prabu nuwun mapunten menika perkawis pustaka James Lima Sada mboten perkawis menapa-menapa mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Koko Prabu Darawati ning menawi wonten setunggal ing kenggondeli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Darawati yen ora kelakon diboyong menyang negara Darawati sing gondeli kowe tegese kowe wani karo kadhamu tuwa nating Darawati apa dina nating Mandura. Nuwun pamunten menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka James Miyang Jimat Lima Sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Koko Prabu Darawati kula mboten matur nek kula wani karo Koko Prabu Mandura mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sanegari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke kancatan pustaka James Lima Sada. Wah. Menawi ngaten negari Darawati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Nuwun sewu, kula namung jawab yastanipun Koko Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerweteh ya bedhet sewu nebo pategalan. Drewili ya groja kanucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Iye ngertos Koko Prabu Darawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Koko Prabu Darawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sklimah, tindak sepecak mboten nate kantun tantes tetaros sanggan Koko Prabu Darawati. Tegese antaraning Darawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal ing mboten sagedipun pisahaken. Ngamarta inggih Darawati, Darawati inggih Ngamarta. Ngono ngapa cangkemmu iso muni?
Wah, yen to kowe bedak-bedakke antaraning Durawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Kang Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Limasta Darti Boyong karo Kresna kakangku ora entuk tegese kowe bedak-bedakke. Nuwun mapunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ra saged to. Ngampil kok pusaka menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane abr ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos kok Prabu Darawati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Limasada kinarya wadal tumbal negari Darawati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa. Mboten pitados menawi walianipun Projeng Darawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Limasada. Yen ngono kowe wani karo kadang mutuwa ing Darawati mboten kena apa kowe ngucap kaya mengkono. Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika nuwun sewu mung merga keputangan budi. Nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun entang-entang dumugi benjang menapa cobi? Kula tak nyuwun pirsa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun Nata Darawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun entang-entang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten ing Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Darawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun pirsa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning laban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono kuwi wajibe. Kuwi urip ana alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Darawati ora bakal padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun mapunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke isih loro kok. Loro kok ora netes-netes. Kok Prabu menika kendel rumiyin. Mangkel aku Sedewa kok. Pendak-pendak sing gawe perkara iki Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondeli pustaka Jamus Jimat Limasada. Nggih, kula nyuwun pamunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene mutar iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Yang ambreng kati karunan ing kaswase dosang kondo astrat mojo ong long long lalu mangulati suryo mangrang sang waya ong Werkudara kladuk nggone Siadi paring duka kelawan kadang muragil wis ben yayi yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa aku sing bakal nanggung ora usah kuwatir iki perkaraku
aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula sedewa kuwi adiku ku alon. Diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncung nganti gelung. Malah wani nentulane rembug kadang tuwa, jarine kadang tuwa gantine wong tuwa. Kena ngopo malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo ben. Wis gedhe tuwa mesti nak bali dhewe engko. Kok Prabu menika lho. Lho tenang kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih Kok Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil tak goleane. Aja kuwatir. Kowe rasah duwe rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit lima ora bakal ana ingkang jejer. Koko Prabu, wonten timbalan ngadau. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng sedewa sampun boten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka jamus menyang jimat lima sada. Aduh, yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit mboyong pustaka jamus lima sada. Gusti Rawing si Adi Ndorowati kalau pun kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kondur kok si Adi kondur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang. Kula tumuntun kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkrumi wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Trap silaniro
aja makan astani ro kale astani ro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Werkudara. Nggih. Iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Piyayi kok dijak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok kuwi pancen kae. Ajare Dit. Nggih. Tatu ora metu getihe. Dadi rugi ra. Lah terus kudu suntik. Njaluk Dit. Petruk mbadarke senengane. Petruk dalem Podorarjo sakpraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Podorarjo sakpraptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dhuwure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhewe kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi dijak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora weh. Ngopo iki? Iki dak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem e. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak, Gong. Wis. Petruk Kantung Bolong Podhara Raja Sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng langkung sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga nggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan gadhi sekecake nggih? Yo. Pun asal unjukan durung. Sami. Petruk Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo. Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Petruk wonten dhawuh. Eneng apa Petruk teka sira sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan?
Drama Punapata merah hengson Priyatin Mas Pogong Micil Tudatan Po Karyo Sangkang renemekan Gusti Kelong Rino Sak Sekarnyo Hong Pono kawan Ono podini siro tak timbali malah nangis Petro Maturo Yogini ono lelakon opo pono kawan Nuhun pangapunten Kula niku jane boten kuat ngampet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa mergi kanan karang kadembel niki peteng ya Gong wong listrike mati Lah akhire entuk-entukan ratake kowe yakin kowe ora mbantu kok peteng sebabe apa merem sik menengo sik engko tak nehi kalodangan tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu niki meneng sik siap paham paham diem oke menak entuk dum berdua mboten kanyono-nyono napa sinuwun puntul dewani mboten mireng kabar Ora Petro, ndara karo cara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka iki mboten mireng. Ora pono kawan. Pon anteng sesasi niki, bapak niku gerah. Syukur, mulo nek mangan isi katan. Bapak niku gerah. Pon bapak niku ora iso napa-napa men. Nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa mung mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku. Tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang. Niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimik ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru, saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anudut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula kalih gareng kalih Bagong bapakmu dawuh kepiye destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang raga Werkudara Kakang Semar lara banget wah Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa lagi saiki kowe matur Petro mbok yo sowan ning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah sakniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowan ning pepunden Pandhawa.
aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wriyo diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dhereke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya kang. Merga bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin keping telu lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gak sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petruk mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumse. Aduh paraimu lho kowe. Tadu Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah truk. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalah. Omah e meng manggon nang pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. La. Ngapae? Ngapae? Ratu dilungguhi sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun ten. Kowe tak jarwani ya Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe nang ngono ta yem? Ngisru-ngisruhi pikiran kowe. Minggir. Awayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, ji, ro, lu, pat. Lho, kok meng papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petruk, nggih. Kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendaramu Jodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka jamus kelima sada. Lah pustaka ajeng dipotokno pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok sinu Ndarawati ora ana? Petruk ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petruk. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok seling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku gondheli pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Terus alasane Ndara Sedewa
sedewa ora ngentukake merga pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pusaka Jamus Klimasada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan. Apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa ngentranti suwe banyu sinare niku pas. Ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muling gondeli. Lah niku bener. Nanging ngerti yo sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kuwi Kaka Prabu Ndarawati. Kaka Prabu Ndarawati kesembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil yo nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok di silih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku merga diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng anta dayane. Dadi nek Sinuhun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja, kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa Gondeli niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Merga ditukani karo Bendara Munjodipati. Ndara Werkudara. Iya Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat ngaten. Iya Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngenten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngenten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-balik wong kula ngomong Ndara Werkudara kuwi cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya Petro, Gong. Eh? Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki ngrungokke ora? Aku turu wae. Mugi ngantukan. Anggere ya nek iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. Oh. Merga maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe Ndara Sedewa iki nggoneni pustaka Jamus Klimasada. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong kowe banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyuwun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbah, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting. Sampeyan ngaku aja goro, satria kuwi nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, iya. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajembel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupan teksek ngono piye? Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manembae tabri. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh wis lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu.
Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa werku dalu, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah, ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ra sadar. Ora kowe iki ngewangi ora, kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Iya, iya, iya. Ngono entuk didomong loro. Apa-apa kok didomong loro? Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Meneng ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo aku teratapan. Teratapan, Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngejak opo, Dro? Hmm. Dro. Hmm. Wangsulana, Dro. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju yo klebus. Mundur yo klebus. Lah kowe beda pedomane karo aku. Lah piye? Aku nang nyeblong kali ndodok sik. Wedhu gang ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tundung. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Luwung kula mati teng negara ngapar to kula wujuti. Yo, metu coba. Oke, oke, Dro. Ora sembrono lho, Dro. Ndara Werkudara. Lho, wong Kendeli ngene iki kok sebacuk nantang ora kaya kowe. Kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis sebacuk nantang ngene iki soluleh. Mbangane kowe karo aku lengan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rawe-rawe lantas marang-marang putung. Gecek ndas. Wah, gecek geti. Metu sapa? Iye Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati ngilih pusaka jamus kelima sada. Iya. Sapa sing ngerteke ngeterke tekan ngene? Ngeterke. Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing ndareke Sindarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sindarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kalawan aku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waliyane Rama Tomajati yen tinimbaran pustaka jamus miang jimat liwa sada. Aku dadekke seksi supaya melu selane negara Ngamarta. Terus aku matur sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kono wae. Hus. Kuwi gonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti para kowe. Ah, sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trimo. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho, ora nantang.
Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora kewedi karo kowe ya? Nek ndi mapane wong Ponto itu metu jopo lekane atiku? Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njopo. Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung kowe metu coba legane aku padha. Bagong, Nun. Lah kowe iki ngopo? Nantang Koko Prabu kok Koko Prabu metu saka Ndaturaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Sing repot rak kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo saiki ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis ngono apa jenenge kowe? Njur do ngawur kata-katane. Punta Dewa barang kok tentang. Ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit. Pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan jinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara nek kula lan mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Jaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Aduh kok ora walek lho omong. Ya mangku lunga sik ya. Inggih wis tak kendhawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya, inggi WA-mu isih kae sing wingi ngeto, inggi 081-125-250-375 aku menghitung-hitungan inggi kuya dimu kok? Inggi ulemu banget kuya josok salin nganggone adimu ya? Inggi sandangannya josok ganti inggi nganggone adimu kini atau anggo iso tok cantol ke pundaknya niki saking gede ini ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem aku ngarepe dhewe aku kenal dhewe nyon pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nune nggih mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro Petro iki nek pun nesu wah mbok bayani tenan yakin sumpah mboten mantra-mantra wujude mono kawan mboten karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku sosok Petro sadok rame teng jero gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong nggih ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun ya Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Srikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun ya Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati nun nggih. Eh ya Nak. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Wedon ora tak kandhani tuman wae. Wis merno-merno ae gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung hitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke truk. Iso meneng ora? Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mon nganten mawon nggih ngabari tok. Iya.
Jeng ampun gawe anu tato atine Petro. Iya, Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya, Bagong. Puni Ndara Janar kok? Iya, sing ngatiap. Ndara Bimanyu sehat? Sehat. Ndara aku lan pamit. Iya, sing ati-ati, Bagong. Kok ya nak? Nggih, sing ati-ati. Cerewet wae. Tono modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngaten mawon ya sinuwun. Iya sing ati-ati. No ning nggih mangke ndak Slamet Petro malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing ngatasé Ratu Mandra niku Ratu Digdaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to. Iya. Ngaten nggih? Iya. Areh. Iya. Pun nggih? Iya, Bapak. Pun nggih? Mbah, ora caturan. Kok iki wis krasa iki sing nah orang nonton dah orang rampun apa ya kalau tak mau tukenan sani pun buat najeng tengreki buat najeng pemat pamit dong tak pemat pamit dia sudah di perasaan babar belas pun ya iyo kalau niku ya gumun aku ya gumun sebab apa kok cerewet ada tiga duit Bagong Ratu Lenggah Siriwaka orang gowo probio waduh Ndara Janaka mengko yen wis tekan karang kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara nek kula kan duwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih sini. Iya. Eh, wonten dawuh. Patih to kowe? Nggih. Andoko wono? Nggih. Pangling kali kula iki lho Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Godhe 300. Kangge menapa? Nek asli sik. Panjenengan menika ngambil dalipun kunduraken. Iki-iki atas nama Sinuwun Puntadewa. Aku kok nyilih kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah dipidana pati wae piye wae. Nggih nggih. Monggo 300. Nah, ngono. Nek ra ngene ra entuk hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Handaka. Maju kene di Mas Jan Nestakendang Kokoran.